Saka. Iya, ya matur sembah nuwun mendol nggo dhisik ya ana. Iya, Mak. Jan gayeng lagu kemerdekaan. Karo memperingati mumpung wis Agustus. Memperingati 17 Agustus. Ning ya isih 11 dina meneh. Ana apa iki? Oh, nggih. Nggih, monggo ingkang ngajeng. Ingkang ngajeng aturan lenggah. Nggih. Karo memperingati iki mau, Nduk. Iya, Mak. Nah ya isih 11 dina meneh jane sesuk metu meneh anggere ditanggap meneh. Iya, Mak. Alhamdulillah iki puji syukur kunjuk kersaning Gusti ingkang Maha Agung. Dene awake dhewe kelakon sowan. Sowan endi iki, Pak? Iki sowan ana ngersane para pepundhen lan sanak kadang ingkang lenggah ana ing Pilangreja nglipar Gunung Kidul kene. Mula sadurunge matur akeh-akeh luwih dhisik ngaturke sungkem pangabekti dhisik katur wonten ngersanipun Bapak Lurah Pilangreja Bapak Sunaryo sak perangkatipun lajeng Bu Penewu nglipar Ibu Sutiningsih lajeng enten Bupati Gunung Kidul Ibu Endah Subekti Kuntariningsih. Iya, Mak. Terus karo IKPR. IKPR kuwi apa, Mak? IKPR kuwi Ikatan Keluarga Pilangreja. Kuwi iya, Mak. Terus hidup IKPR. Yes. Wah. Ket mau wis guayange ora jama-jama. Iya, Pak. Terus iki lan sedaya para pepundhen ugi salam taklim kagem kadang-kadang ing Pilangreja kene. Iya. Ngaturaken gunging panuwun dene isih kepareng dawuh meneh marang awake dhewe. Iya, Mak. Sing wingi medhun merga ngopo? Merga masuk angin. Pet-petan aku masuk ngain. Iya. Wingi dudu nang kene. Oh, dudu nang kene dudu. Kleru berarti. Iya. Bajur iki ujube apa, Mak? Dalam rangka apa? Iki ujube Pilangreja ngadani merti desa utawa rasulan. Oh, rasul bisa Pilangreja. Iya, nglipar. Gayeng regeng ya, Mak. Oh, gayeng regeng. Merga iki rangkaian acarane ya werna-werna. Werna-werna kepiye, Mak? Kawiwitan tanggal 4 Agustus pengajian akbar dening Ustadz Haji. Ngatemen iki. Yo terus sak banjure kirab budaya bersama Bupati Gunung Kidul Ibu Endah Subekti ya kuwi kirab 7 gunungan pedukuhan kirab 12 bergodo. Oh iya terus ana jatilane barang krida turangga seta. Iya banjur puncak acara ya wayangan bengi iki elok tenan elok jan meriah ya, Mak. Yo meriah meriah luar biasa untuk Pilangreja kene iki luar biasa. Iya, Pak. Wis ping pindho iki lho. Iya. Jan. Neng aja munggon seneng-seneng lan meriah, Nduk, nanging apa sing baku dijupuk intisarine munggo hikmah lan tujuane apa sing mbok karepe kepiye kuwi, Pak? Nduk, piye? Rasul utawa merti desa kuwi adat budaya sing ujupe mensyukuri nikmati Gusti kang wis diparingake. Iya. Tegese para warga Pilangreja taun wingi wis padha keparingan sehat, bagas waras, tias bagya mulya lan wis keparingan pirang-pirang rejeki lumantar wulu wetu. Kabeh wajib disyukuri lan kabeh dadi berkah. Lan sing luwih wigati meneh, iya apa, Mak? Warga Pilangreja kejaba ngadani rasulan mbang iki uga wungon bareng-bareng nyuwun ana ngersane Gusti Kang Maha Agung nyuwun supaya taun kang lumaku iki warga Pilangreja tansah pinaringan rahayu wilujeng rancak nggone padha makarya. Iya, Mak.
para warga ugi saya wimbuh sepeket rumaket sumuyut saeka kapti guyub rukun bandol rompol bantu binantu daya dinayan samat sinamadan lan inggih kanthi semangat kebersamaan kegotong royongan menika mugi-mugi saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya utaminipun dumateng warga Pilangreja saya maju dusune saya rejo bagya mulya amin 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 iya Pak Nduk piye iki ujupe wis diaturke kabeh sepisan meneh ngaturake gunging panuwun tanpa upami dene isih kepareng dawuh meneh uga matur nuwun awake dhewe iso ngene iki ya merga disengkuyung karo paguyuban warga laras dan channel Dalang Sena iya Pak uga matur nuwun diaturke Mbah Geter dene ora kendhat saben-saben wis gaweke lakon naskah awan di WA begini wis dadi jos tenan iya jos Pak bengi iki lakone sing gaweke iki ya Mbah Geter iki lagi wingi le gawe wingi sedina wis dadi wis kuwi tenang Mbah sesuk tak opahi Mbah gampang tukoke obat untu. Iya mak lah kena ngopo? Ora apa-apa. Aku wis wedi nek kualat nek karo Mbah Geter iki. Ben bar muni nek tambal untu tubles kae terus untuku lara ning saiki wis mari ngene aku. Gleleng aku wisan saiki. Iya. Wis ayo Nduk, saiki caos penglipur tetembangan. Dasare iki ya dikancani ana bintang tamune. Bintang tamune sapa? Bintang tamune Mbak Elisa karo Salaso karo Denok Tati. Karo Mbak Tatin. Nek apike Denok napa Mbak Tatin iki? Oh, Denok. Wah. Positif ngene. Kalih Mbah Waluyo. Terus ana meneh Nduk, sapa? Mbah Wanda. Kuwi terus oke kok bintang tamune malam iki ning do izin. Dadi ora munggah ning panggung. Iya, Mak yo gek dijumenengake. Dijumenengke iya Pak disepoti. Heeh ini kudu disepoti bintang tamu C. Monggo Mbak Elisa, Denok Tatin. Katuran jumeneng sepote monggo kanca-kanca warga laras nderek. Mbah Waluyo. Kan kayak ngelumbruk ini. Lane malah linggo langsung linggo. Langsung lenggah. Nggih. Ki mung keri rung diucapke ngono kok nesu-nesu. Nggih. Kene tengah. Wis gek do meneng wae gek tringak-tringuk. Lah to. Sugeng dalu Mbak Waluyo. Nggih, sugeng dalu Mas Gading. Nggih, sugeng dalu. Wah, sehat-sehat, Mbah. Alhamdulillah bar mondok.
Ten pesantren pundi, Mbah? Lho kok pesantren. Lah pripun? Mondok neng sal 3 kelas 4 kok tadi. Wah. Ora sehat-sehat Mas Nggih, Gading. alhamdulillah, sehat. Mbah Waluyo. Sehat, paringi sehat waras. Amin. Nggih. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu Mas Sange Sugeng Yulimbo, dalu. Mas Gading. Pripun kabare? Nek kula nggih sehat-sehat iki, nggih. sehat. Ora masuk angin ya, iki Mboten. lagi usum masuk Usum, angin. lagi usume. Ya, ya sing penting sehat, iso budal rene, iso menghibur masyarakat Pilangrejo, sedaya sehat nggih. Nggih, sing saking Jakarta sehat nggih. Jakarta ki ngendi? Hah? Jakarta. Jakarta iki cara Jawa kan Jakarta. Ngono. Jakarta ye. Ye. Orang berapa? Banyak ye. Ya sehat-sehat semua, yang penting ya rezekinya lancar semuanya. Ye. Lek kondur ki sak bis. Kok sak bes to, Pak? Oh, dadi gede banget. Iki kowe Tin, ngomong genteng. Sugeng dalu Denok Tatin. Saiki kok wingi nang kono ya denok, saiki denok kok nek aku ketelah denok tenan piye? Ora apa-apa. Ya sugeng dalu le Gading. Sugeng dalu, nggih. Kepangge malih nggih. Nggih, kepangge malih. Mayang sakniki mayang meneh jan sakniki larise ora umum. Alhamdulillah. Nggih, ning welinge kula nggih aja kaya bapakmu ngunek-unekke aku ya, Le. Nek kowe wis gawan, Kok gawan piye? wis tumurun. Tumurun kok pancen. Lek bapakne nek ngunekke kowe piye? Ya, matamu. Wah, nek iso luwes kok bapakmu le. Lah nggih. Apa? Lah nggih. Ya, nggih niki menika nderek remen nika sowan malih wonten Pilangrejo nggih Mas nggih. Menika penontonnya luar biasa. Luar biasa. Ket biyen nggih penontonnya jan kebak tumplek blek. Kebak. Ket biyen iki kowe ngerti sejarahnya apa piye? Apa? Iki zaman kapan le wayangan ning kene? Ket jaman Tahun 90 kowe pirang tahun? 4 tahun. Lah yo rong weruh kowe kahanane zaman biyen iki oke sakmene Ya pura. maksudku selama aku nang kene, kuwi iki penontonnya iki luar biasa ngono lho. Ora sadho engkel-engkelan. Ngapa? Takon kowe Pak Lurah, nek pancen Pak Lurah ki pirsa, iki rasul sing ping pira? Sing jelas sih nanggape Pak Seno terus ket riyen tekan saiki ana. Ora ning sing ngerti lho iki Pak Lurah iki rasul sing ping Ping pinten Pak Lurah? 113. Berarti Wah, pas hari jadi bilang rejo iki 113. 113 sih jan wis. Sing jelas iki sak bare merdika, soalnya nek urung merdika rasul dibom londo. Niki sing delok ta mriki lah, sing delok sing nang YouTube ya Wah, tenan lho, oke Mbak. banget sing nang YouTube. Nggih, niki mau terakhir saya melihat 4.500 berapa luar Nggih. biasa. Oh, Jan. Luar biasa. Saya berkembang ya Mas Gading. Nggih. Nggih, jenengan nggih saya kuncoro-kuncoro Amin, luwi amin. bapake almarhum nggih. Ya pokoke apa meneh saiki usume saiki meh ngendi-endi wayangan wong ya usume wong ewuh barang. Ya Pak, lah Jadi- tapi ini nak nggon wong ewuh ngapa kok otak-otik iki ngapa? Mbak Tatin, Nggih. niki sik teng streaming meh 5.000 malahan wisane malah niki. 5.000. Nggih, ngaus 5.000. Alhamdulillah, nggih. Alhamdulillah. Niki jan Saya luar rame, biasa. saya rame. Wi mau Ambu. apa Mbah Wali Yai lho. Ngapa? Ora wi mau nanggon wong ewuh kok otak-otik iki ngapa? Wah, lah ya ceritane iki jagung aku ki nggo duit 100 tak amplopi. Gandeng aku mlebu prasmanan lawe minggrok ya tak longi 50. Ana wong juga kok dijupuki, didiskon. Lah nek maune iki daging kok ayam ngono 100 mlebu lembar lah minggrok tak longi 50 aku. Wong ana Ya jan iso. Doke sepiro, Pak? Wong kondoke kitoke mangan silet pitike. separo to. Segar. Nggih, Mas Gading. Nggih, Mbak bilih wonten pam. menika wah sampun mlebet kathah Oh, niki. kathah Nggih. sangat nih, Kathah Pak. sanget menika. Niki enten ingkang saking IKPR. IKPR. Saking Bapak Soekardi niki nyuwun caping gunung. Lho niki isine ora ana kaose, wingi ngenai kaos. Kaos biru. Wingi ana kaose. Mboten Niki enten caping gunung. Saping gunung. Sampai gunung nggih. Nggih niki enten malih sugeng dalu Mas Gading, sugeng makarya. Sukses selalu nyuwun langgam ngimpi Kang Nyekar Bu Neti. Nggih. Bu Neti. Saking Suwoto Ngalang.
Nggih niki terus enten melih niki. Assalamualaikum badhe nyuwun pamundutan tembang ninggal katresnan ingkang nyekar Dik Agnes. Dipun bawani semoga acara peringgitan dalu natas dalu menika sami lancar diberkahi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sehat-sehat semua ke depan Mas Gading tambah laris. Amin. Dari Ibu Retno Parisi Jakarta Selatan matur sembah nuwun. Nggih. Niki tesih enten melih. Napa malih? Kirim lagu Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Elisa saking Pak Ngatijo IKG Pordes Nglipar. Oh. Ini lagi nobar di Bogor. Oh nggih. Nembe nobar. Saking Bogor. Nggih, Baik, saking organisasi. Bogor. Salam Nanti saking dikirim. Nglipar. Lah iso ono meneh. Masih banyak. Masih banyak niki. Iki sing saka Mas Gading tok urung kok sing saka kene saka Mbak Elisa. Teng selempit. Niki enten melih saking keluarga IKPR niki. Saking Bapak Sukarman niki. Nggih, oh, Pak Gugur Haji. gunung. Oh, gugur gunung. Nggih. Mas kok ya mayar men ya. Ngono Nggih, wis gugur pirang-pirang gunung. atus ewu. Lah niki napa? Oh ning jerone Ding. Kedap. Sing telaten to engko ndak. Ah, nggih. Heeh, kok ndak ilang. Ojo kayak ya. susu le. Ndak ilang kok. Nah niki nyuwun lagu Caping Gunung oh, sekalian nggih. Ingkang nyekar Mbak Tatin kalih Mbah Waluyo. Kagem panitia bersih desa Pilangrejo ingkang taun menika saking warga Pedukuhan Dayangan ugi kagem Pak Lurah lan sedaya pamong kalurahan Pilangrejo mugi-mugi Pilangrejo tetep rejo sak lawase. Amin. Kagem Mas Gading semoga semakin sukses. Amin. Saking Bapak Subandi Jakarta. Saking Jakarta terus niki enten melih niki. Waduh, sekedap. Double telu Kagem Mas Dalang kula nuwun Nuwun. Sinten? Kula sinten? Iso maca ora? Le? ora aku ki. Lah piye? Coba diwakilke kene. Coba diwakilke. Kene aku arep foto wong. Oh nggih, monggo Mbah. Wah, lah Cobi. genah. Kula ki ana bunder-bunder 5 berarti kula ndermo. Kula terima piye to? Iki bunder-bunder 5. Kula apa? Jajal tak delok to ngendi. Wacanen sing plentrong mung sik apik. Kula Mbak Suwardi Kali Gede. Oh. Suwardi. Suwandi. Suwandi. Heeh. Suwardi. Oh, Mbak Wardi kali gede. Nggih, nyuwun lagu. Apa iki? Fragmen Fragmen Ketoprak. Ketoprak. Jadi lagu po fragmen. Ampun, siji seminten edan, loro langgam gubuk asmara dipun Dangdutaken. dangdutaken sragenan. Iki warna loro pamundhute Mas Gading. Nggih. Ya nilainya dikira-kira. Monggo. Nggih. Kowe mau pira? Tesih Mas Sing Gading. wonten Sampun telas niki. Nggih. Oh, nggih. saking nggen kula nggih Mbak wonten Elsa. chat Nggih, wah. Menika saking Jakarta ugi Pak Putra Dikari Dina Baladewa. Salam hangat bahagia buat sedulur-sedulur warga Laras. Anak lanang Ki Gading Pawukir SS wis jos menggantikan dalang yang ada di hatiku Pak Seno Nugroho. Ada tali AC 1 juta untuk warga Laras. Request langgam tak enteni anggitanipun Ki Narto Sabdo dibawani pelok barang. Pesan untuk Mas Gading saat ini lagi hujan jangan lupa apa iki? Pakai payung. Apa? Jangan lupa pakai mantel. Ya pakai mantol. Sanjungan teruntuk anak Mas yang lagi pesat kemajuannya. Jadikan sanjungan untuk belajar giat, jangan terlena dengan sanjungan. Bila terlena menjadi bumerang untuk anak Mas. Belajar terus, semangat. Oke. Matur suwun. Ya. Dari Boyolali minta melatiri nonce tadi Ya. juga Oke, udah niki wau kirim. saking Pak Dari. Pak Lurah Catur kalian Pak Somet tadi minta lintang asmara. Oh, Nggih. iya. Ya. Niki arep endi dhisik Mas Gading? Aro lali janji janjine. spesial Pak Spesial Lurah. Pak Lurah kali Pak Naryo. Bu Penewu Bu menika Penewu. nyuwun fragmen Minak Jingga. Abot men orang nganggo apa-apa kok njaluk. Lah Wes ta, rasa mikir apa-apa to, Pak. Ah. Spesial nek niki wis dulur dhewe. Ya sing
rada ijo rada biru kuwi IKPR, kabeh komplit sak bis Sak saka bis saka Jakarta. Jakarta. Ikatan keluarga Pilang Rejo. Derek ndedonga mungkin sesuk umpamane bali ning Jakarta kali sing sambe kala seping beda lancar rezekine panjang umure sehat selalu semangat sesuk rasul meneh amin Amin. Gumun ku anggo rasul do mulih ya, Pak. iya ana Iso do panjenengane mlumpuk. Pak Arif ya Nggih. Pak anggota dewan kayak wakilku Kok Pak? Wakilku piye? Lah, nek Dewan Dewan dhuwur. Dewan Perwakilan Rakyat DPR to Hmm. Dewan Perwakilan Rakyat lho kaya iki wakilku gak aku ki rakyate ngajal kowe iki Iya. Iya, bener. Oh iya rakyate ya. Bener ning wakil. Pikirku ngene. Ya nggih menika sing baku ade ndongake ya, Mbak. Masyarakat Pilangrejo wis mugi-mugi sedaya mawon sampun nglaksanakaken urung apa-apa kok amin. Sampun nglaksanakaken rasulan menika sedaya pinaringan sehat panjang yuswa. Amin. Pinaringan lancar rezekinipun. Amin. Pinaringan apa meneh, Mbak? Rezeki ingkang berkah barokah. Berkah Mugi barokah. sedaya tansah guyub rukun, ayem tata titi tentrem gemah ripah loh Loh jinawi. jinawi. Nggih, amin Allahumma amin. pokoke wong loro ki kebak pandonga Lah Oh, bakune kuwi kok. ditanggapi yo ndongake. iya wis saiki minangkani sing ndi Sing pundi Mas Gadeng? Saderenge minangkani niki enten BA dari admin. Nggih. Nggih niki. Nah niki WA ojo lali le kirim doa buat Bapak. Oh, Nggih, nggih. niki kirim doa kagem almarhum Bapak riyin. Oh nggih siap. Nggih. Mas Gadeng Monggo Mbah, Mbah Walu yang kang mimpin mawon. aku ki ora tau mimpin doa biasane mimpin baris aku ki Kula nggih biasane mimpin upacara ya, Mbah. nggih ngeten mawon kanthi pakurmatan wonten ngarsanipun almarhum Ki Sena Nugroho semangga kita ngunjukaken puji syukur donga mugi-mugi panjenenganipun almarhum Ki Sena Nugroho tansah tinampi dening Gusti Ngakareroga dipun papanaken wonten ing swarga jati. Amin. Kanthi menika sumangga ingkang nut agama Islam maos Al-Fatihah sarengan. Amin. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Monggo Mas Matur Yadi. sembah nuwun. Niki caping gunung riyen mawon, Mbah, niki, Mbah. Oh, Oke. Nggih. sidonan. Caping gunung. Caping gunung riyen mawon niki. Ngagem bawa. Ngagem bawa. Jengklengke. Jenglengke wong telu. Wong oh iya. Ha iya wong. Nggih. Lah wong ngene ya lanang no. Ya ya sing jenggleng iki sing lanang mosok wedok jenggleng. Oh iya. Lah ngono lho manut. Iya. Lanange gur siji kok arep ra manut. Ora apa-apa. Tak apa-apa piye? Nggih, mengke nggih ngagem parian. Oh nggih. Nggih kudu komplit. Siapke sinden-sinden kok Nggih, parian disiapke. ya. Pilangrejo. Pak Lurah Narya ya oleh. Sapa iki? Ayo alon-alon, alon-alon Denok wae. tatin. Kowe sing bawa iki kon kowe. Oh nggih. Mbah. Aku ki nyenggaki. Saben bengi. Ngono kok ya. Alon-alon lho Mbak Tatin sing ngendang ora sing biasane. Oh iya iki. Kok nek jenggleng tobat lho hati-hati. Tapi biasanya kendangnya pengen tung delep tok Iki iki. sing ngendang wis tuwa iki. Wis tuwa apa? Wah. Karepe. Karepe ning ijik enom iki. Tuwa iki nek cara kambil malah kentrose gedhe kok. Lah berarti kentrasmu gede, Mbah. Wah ora ndek kentros. Mbah. Kambil. Oh aku mbok parut to piye? Lah jare nek tuwa kentrasnya gede. Ngawer, anu Delok. ngawur. Delok kentrasmu. Walah, titin. Sembrono. Lah salahe marai meni kentas. Lah marah kentrose kambil kok ora Lah nduk. jenengan duwe kambil apa ora? Lah duwe nang omah lah nek ora ndelok nang kene iki ya kentros apa. Wong iki ning ngarepe wong akeh ning ngarepe Bunewu Pak Lurah Pak DPR lah kok. Lah terus ngapa nek andake kentos? Ya nyono arep delok ngawur. Wis ayo. Nyawa. Kok nyawa kentos? Kona.
Pripun, Mbah? Kok ora pas? Wah, mulai arep ngepaske angel. Lah kok angel piye to? Peteng soalnya. Oh, padahal kaya ngene kok peteng lho. Ning gari mumbul yo ngono. Wah, sing ngendang karo sing ngedram iki dasare do meterman. Kok meter? Meterman. Sentimen. Wah, kurang dawa, meterman pokoknya. Metermen. Yen memajan. Ora arep obah aku. Lah, Weh ya obah ya, Mbah. Oh, ya. amang karo janor Makane nek latihan iki mangkat to, Pak. Piye? Jadi nek pertama iki sen hurung nek sing Ora usah kedua- kesusu, Mbah. Arep ngapa? Arep ngapa? Ora ngapa-ngapa ya. Tekne gegerku ki gatel gek kukur-kukur. Ayo Mbak Elisa. Ayo El. Oh. Apa, Mbah? Kenapa? Kok diwok Kok ngene? dadi kok muni matuk ki apa? Jeblok ning jero. Cepat jeblok, Mbah. Aku ki wis tau kewirangan lho, Tin. Lah napa? Aku mau campur sari ning gone wonge, wah aku rak lungguh ngene. Heeh, terus? Lah tanganku ki gringgingen ora kena tak. Lah aku ki tak delehke kene ngono. Terus? Lah nek wong arep salaman ki pundi Pak tangane niki Bu. Bareng tangane dheke ngatrum ki tanganku tak leh niku kler. Lah sing dijak salaman. Kok ya ndadai sasane. Pacitan serwi jana. Penak lho, Pak. Gene Rajogeti malah apik epal. Yo. Kayo. Bayar diwangi nganti kaya duduh. Piye to ngopo kok diwangsuli iki Lah ngopo? kae tak wangi kok kene Mbah Waroyo lah nganti kaya duduh aku. Duduh ki apa, Mbak? Duduh ki mudak jangan. Duduh ki matun anu Duduh iki. anu suket ki lho duduh jenenge kene matun. Oh. Paling Mas Gading ngertine duduh iki ngonjangan kae. Nah iya, duduh bakso. Ngeyup, Eh? ngeyup. Kok ngeyop-ngeyop? Bajare panas. Wah, kowe cukup didamoni nek kowe ora. Udan. Nah, yae Pak. Ayo parian niki. Iya, parian. Wayahe parian. Kok anteng apa Bu Prastiwi? Seko nggone sinten, Mas? Mbak Anting. Ya. Wah, pariane jiro lupan 56 itu walu sama. Sampai senengan aku sih ndak Soalnya kentekan. ndak kentean kata-kata. Iya. Ana coro. Wah, dilani no. Ana coro. Mencok ning pari. Heeh. Coro Ngejoreng pari. ning pari iki piye? Mugi warga masyarakat
lan ikatan keluarga Pilang Rejo. Salah kowe. Salah. Muni coro. Toro Berarti o. Pilang Lah, iya, rejo. Jo. Rejo nek. Lah yo aku kan wong Ayo. apa? Ayo. Kudu coro. Salah iku. Salah. Salah. Baleni, baleni. sing Rejo. penting O. Ganti Oh, corone karo- ganti. Oh karo O salah teh. Betul. Ya. Salah napa mboten Pak Bu? Oh. Iya. Musuh masyarakat. Ayo teh. Ayo. Corone ganti teh. Mbah Waluyo. Mbah Waluyo meneh. Oh, Mbah Waluyo meneh. Mbah Waluyo. Ayo, Mbah Waluyo. Ah. Bagus rupane. Pandiane kok ngayal. Pede temen. Men. Mugi sedaya warga masyarakat lan uga ikatan keluarga Pilang Rejo lancar rezekine. Iki ora Amin Pak. iki ora parikan ning maca koran bocah iki. Anu. Oke, Lho, Mbak. Pak. Nih ya apik ya apik. Yo jasirnya. Mbak Ati iki wis rong dina tak omongin nek kene belang kene karo kene saiki wis ora ae. Wis ora ae saiki. Apa? Nek ana segitigane kene iki. Endi? Kuwi ana segitigane. Awas. Ono, iso ono sithik. Lho. Oh, lho jenenge ya make up. Oh, make up iki cendeke kudu ana segitiga karo ana garising ngono lho. Sesuk Mas. mbok ya iki njaluk Pak Lurah engko lho tuku aja Viva Bagor ya diunggahke apa ngono. Wis gek gentenan ayo. Jajare Mbak Agnes. Ayo Agnes. Silak lali. Selak lari gek sing mburi iki kesempatane akeh gek do ngarang. Sing kene ngumumat. Weruh ulah Weruh ula. Ula. kok marake guyu. Alah. Ula apa kuwi? Ula. Ula kok marake guyu. Ula apa nih? Nek pas ngene iki lho, Mbak. Iya. Nek pas kan. Ulane dagelan. Ula kok ngadeg ki ula. Nah. Kobra. Oh iya. Kayak gur jenggelek ora ngadeg. Nek ngadeg ra iso ya, Mbak. Mugi IKPR sedaya perangkat lan warga Pilang Rejo Neno neno neno. Heeh. Neno neno ning nang nung. ben lengkap. Iya, kelengkapan kok liyane ra duwe kata-kata. Oh, Lah aja ya kan disebut dintekke. kabeh, baleni ya. Masake sih. Mugi IKPR sedaya aliran Apik malahan. perangkat lan warga Pilang Rejo Hae. mugi rukun selalu. Amin. Maune iki lemu. Lah ya, Heeh, bener kuwi lemu palean iki aja mimpi perang rejo. Piye, Bang? Pokoke sak bangsa, sak negara ngono dadi. Kabeh katut ya. Ayo. Ayo Mbak Oriza. Ayo Mbak Risa. Risa. Jajare. Sing rada cekak men ora kalah karo kathok. Ayo. Ya, tak cekak ya, Mbah. Nglekar neng kloso Weh, heeh, nglekar ning kloso. karo kancaku. Weh. Sopo? Kancaku. Oh. Heeh. Mugi warga Pilang Rejo manggih rahayu. Cekak to, Mbah? Sip. Cekak. Sip. Cekak nang aos. Yo, Ayo Ika. jajare Mbak. Pariane. Sempurna. Pariane. Mbak Wahyu mikir ayo wis dienggo Oriza. Sapa iki? Gak yo. Pak Lurah iki. Pak Lurah. Ajeng jagong napa pripun? Calon manten. Saniki mawon. Jagang yo ndelok lawe nek ndrek ya juset 50, Pak. Tuku klapa neng Kulon Progo. Tuh he. Aduh neng kene larang kok. Mugi sedaya pamiarsa tansah manggih raharja. Amin.
Mbak Ayu, Mbak Ayu. Ayo. Iwak teri, Mbak terima ya sing gede sithik. nggo lawuh sego, Mangan ae. mugi sedaya warga ingkang nonton wayang ing Pilangrejo ing dalu puniki Oh. Padha tunggalane. Agnes Ruanting. tansah bagya mulya. Amin. Malah kaya dramaca rapal. Heeh. Lah ya Pak. Mbak Ayo Neti. jejere. Mbak Bu Neti. Neti. Adang sego Adang sego. neng pinggir sumur Wah. kagem warga Pilangrejo mugi tansah makmur. Amin. Amin. Ayo Mbak Wahyu. Heeh. Ya, Pak. Ayo. Mengke lurahe Bu Prastiwi. Nggih. Ana buta Heeh. ilang sirahe. Loh, Waduh. lah kepiye? Lah iki gembung. Ah kok iso ditani nek buta? Gede. Gembung. Gembung tanpa sirah. Ana buta ilang sirahe kagem sedaya warga Pilangrejo mugi kinabul Heeh. Kok mugi kinabul panjangkane. Amin. Yo, terakhir. Ayo Mami. Wah, jan le putih he. Sapa? Seko kene ketok putih. Sok kene ketok putih banget. Kebaya ireng. Telek cecak. Ora apa-apa lek nuwun. Ya, sami-sami nggih. Berarti kowe cecake lah aku teleke. Ora masalah aku cecake kok. Ning Beringharjo Heeh. Ngopo? ngopo-ngopo ya band musike. Atos iki. Aku ya atos kok. Pokoke ora apa-apa. Yo. Tidone ning Beringharjo. Tuku tahu Olah golek tahu ning Beringharjo. Pak Lurah Sunarya. Ah. Proposal. Brodol apa piye? Salah sampo. Pak Naryo di sawerane. Ah kae. Oh lah iya tunggal dene. Les sukses. Sukses. Iki arep parian nggo sapa iki awak dhewe? Sapa? Sukses. Arep parian nggo Pak Naryo. Tesih mboten Pak Naryo. Engko tuas kene parian ora nang ya silakan. Kowe pari ana mbok menawa isih ana koret-koret. Ayo Tim. Ayo. Oh DPR Pak Arif Yono. Pak sinten? Pak Arif Arif. Setiadi. Pak Arif. Nggih. Aku angel Arif ki apa? Nggih sarene. Pak Arif Pak Arif. Oh, Arif ki F ta, Pak? Ya Arif. i mburine i ngono wae. Oh ya. Oh ya. Tak warai yo, ning kok diparo yo. Dadi wong urip ngono lho. Tuku Arif. Nah, ngono ya kena. Cacahe 5. Terus Kagem Pak Arif. Mugi panjang yuswa. amin. Amin. Meneh ora? Metu apa ora? Metu. Ketoke metu ketoke. Metu. Metu ning alon-alon ketoke. Nggih. Anuan Arif. Sik, aku nyoh iso. Ya kene gua. Aku ya parian. Tiga sapa? Sing kira-kira metu sapa? Golek ana sapa Pak? Siro lupat mana Pak? Mulyono, Pak Mulyono. Pak Mulyono. Mulyono. Apa enak iki? Apa ya iki ya sing kira? Sapa ayo?
Nang si ana kok nyunggi asbes. Mugi Pak Mulyono pinaringan sukses. Amin. Endi? Rasa. Aku tak dadi jaksa. Lah ngapa? Nuntut. Nggih, iki nek ora tak duni repot balik kok. Aku yo duwe nek meng parian. Turun. Arep proposal aku yo. Ayo Mas Gandeng gajal ayo. Coba. Apa ayo? Tuku awu Awu. neng boyo lali. Ning boyo lali. Terus? Bu penewu cantik sekali. Bu Penewu cantik sekali lho, Bu. Oke. Ayo Penewu. Alah langsung. Pak, rada-rada Open back. Alhamdulillah rabbil alamin. Urat nadi perekonomian. Nggih. Lah jalange udah aku kok. Jalange lah nek aku yo engko tak balekke nek tekan omah. Kok ngono? Nah. Satu sing gandeng rono nganggo pertalit dadi dipotong 50 ya. Iya ora apa-apa, Mbah. Nggih matur sembah nuwun Bu Penewu. Mbak Bunewu. Jan cantik sekali kok tenan. Ya iki jane oke lho, Sa. Nang kene ana tulisane jane Oh, warna-warna iki iki Pak iso diucapke Lurah. kabeh kok. Heeh, jane dienggo parian iki lumayan lho. Lah iya, Pak Iki Ridwan Pak- Zamroni, Heeh. Pak Isu Pawarto, Pak Heeh. Aris Widartono, Pak Suryanto, Pak Muhammad Nur, Pak Bu Sri Handayani, Pak Suyono, Ferry Hermawan, Lilis Haryani, Sugiming, Suroto, Wahyu Fajar Nugroho, Widodo, Suwarno, Bambang Mulyono, Sumardiono, Suyadi Mugi Panjang Yuswa. Wah, Iki Mas Zaki. bablaske parian. Iki mau jane ora usah diwaca kon motokopi gek dindumke wae. Oh, kowe banget. Maksudnya nek mbok menawa arep parian yuk. Oh. Kuwi mau lho. Nggih, mboten napa-napa. Iki wis diwaca kabeh wis diaturke. Nggih. Nggih, matur nuwun diteruske ya. Panas udan panas lengaling cepet gunung. Tekek lho. Nadya. Tekek lorek. Tekek lorek. Tekek lorek dasi ira. Tekeke ra mangkat. Ora Oh, pas lho padahal iki ya pas lorek. Oh. Ora, aja nyindir tatin kowe iki. Lah Kok ngapa? nyindir tatin? Tatin iki rapet kene kowe ngerti. Tatone tekek pripun? iki marep medun ngono. Ono tatone tekek. Ono tato sing tekek ono. Tato tekek pokoke kuasa teles sing kuasa sing males. Amin. Nun, Blenggor. Oh, nggih matur sembah Pak nuwun. Blenggor. Wah, C. bleng iki mlebu. Gor Iki iki? turu, anggere mlebu gek turu. Nggih monggo. Nggih niki wonten panyuwunan apa jenenge yang duet sama Kakung itu ada. Ana lintang. Lintang Asmoro juga ada. Niki nggih enten melih niki mlebet dua lagi niki. Nggih, napa Mas Gading? Dek niki saking Bapak sinten niki, Mbak? Oh, kene tak bocor dulu Wis sih. monggo dipot. Saking Pak Lurah Sunaryo kayak. Nggih. Untuk Saking Pak Sumarlan. Oh, Pak Sumarlan. Nggih, Jakarta. badhe bawa Sri Uneng mangke dari IKPR buat Mas. Waduh. Apa Pak ini? Nah, niku Mungkin ora iso maca dene ngaku enom. Kena Iya, Jajar. buat ngene kok. Ya. Dani kok. Nyah, iso ora? sing endi? Ki ngisor ini ngisor. yuk. Sukarman, Nggih. Oh. Suralaya. Usah Suralaya. Pak Haji Kita, Sukarman. Pak. Suraloyo. Betul Pak ya? Su. Oh ya oke. Iya lah bener, iki nek bener berarti nggo aku iki. Biar Spesial dulu yang paling Iya, dhisik ini dhewe buat- lali janjine. Yang kasih tak menjemput sekalian Pak Lurah ben Oke. minggah dhuwur kene. Siap. Pak, iki pokoke biasane nyawer-nyawer terus iki beres. beres. Gandeng. Wah ngene. Anggo peranan gagahe. Bagus e.
lurah yang iki barento apa penghargaan lurah baik sing disayang masyarakat mau oleh piala karo Oleh piolo. Mbak anu mriki Pak wonten tengah Pak nggih mboten jero kok Pak nggih. Gue malah seneng sing jero. Ayo monggo. pangandikan rumiyin Pak Sunaryo Kula wae pun pangandikan kathah. wala beda pelimbuhan nonton wong 5.000 Pak Oh nggih. Sugeng dalu sedaya warga masyarakat Pilangrejo. Nggih. Pak Dadamel Pak Newu sedaya KPR ingkang rawuh wonten ing Pilangrejo. Kula wau Mas Gading saking Bungkalma wau lali kita wong diwau. Bu sinten Pripun? Saking Bungkalma. Bung Kalma Niki, nah niki tesih niki. Niki kula baca riyen, Pak. Nggih. Nggih, dipun niki. waos Mas. Dari Badan Usaha Milik Bersama Bum Kalma, Batur Agung Kapanewan Ngelipar, usaha pinjaman kelompok dan pinjaman individu BMT, juga membuka usaha warung grosir Nusantara Wargrosnu di Komplek Pasar Ngawen, Ngawen. Wis atau tepatnya pojok Pasar Ngawen yang menjual sembako 9 bahan pokok dan masih banyak lagi. Semoga sukses dan laris manis. Minta lagu Lali Janjine. Oh iya. ya niki. niki mau sing diceritake karo Pak Oke. Lurah luar biasa asetnya udah berapa Pak 15 miliar. 15 miliar 15 luar miliar. biasa ya ini luar biasa Ini kita senten Koperasinya. pesane meleh niki, Mbak. Dengan lagu ini berharap yang punya hutang tidak lupa membayar angsurannya. Amin. Iya. Wis didongake do iso nyaur utang kabeh. Ora apa-apa, utangi ora apa-apa no paribasan kae kota gondol wewe. Apa? Nek ora utang ya ora duwe ngono kae wis. Oh iya. Rampung ya utang meneh. Nggih. Ya, ben perputarane apik perekonomiane iso jalan. Iya. Utang ora apa-apa sing penting ora lali nyaur. Karung. Ya. Iki iklan. Iklan Bapak apa? Ibu warga masyarakat sing butuhke bahan 9 pokok wau murah Nggih. ten Wargrosnu Ngawen. Ngoten nggih. Wargrosnu. Eh, Warung grosir Nusantara. Nusantara. Nggih. Nggih. Ngawene pundi wau Pak? Pojok Pasar Ngawen. Pojok Pasar Ngawen. Minggu Kulaan. Nek dinggo kulaan kulaan sembako. Nggih. Ya, silahkan dilarisi buat Nggih. rakyat juga. Nggih. Lali janjine sak Lali menika. janjine. Nggih. Kalian joget lho jenengan ampun mandap Dan lho kok Pak. mundur terus lho Pak? Maju nah, ngono Nggih. lho. Oh, dadak tak cekeli po ya. Ben Pak, aja Kula mundur. ora iso nyanyi lho niki. Pak Lurah ki ora kulino maju wong kulinane gurbek. Lah kipere sapa kipere? Dalan. Eh. Lo mundur meneh. Sidene tambahi mboten Arek niki. nyelehke Arep. nyawer wae. Oh, lah jenengan mboten nyanyi. Ora iso nyanyi. Ora. Nah, joget saged ta, Pak? Iso. Ah, joget Ah, mawon. nggih. Nah. Joget, Pak. Aku ora arep endo wae lho. Weh lha Pak Lurah ki pengen arep nglegake men penggali iki kabeh selot arep nyawer pingan ora rasa joget ora rasa ngono. Mboten napa-napa ki. Nek lurah iki perintah lho malah Wah. nyanyi. Wah, niku. Lah yo men maksudnya niki kan 1 tahun sekali jenengan ngadeg wonten mriki. Lah sisan dene ngonten lho, Pak. Nah. Nggih, kula perintah Lagi. jenengan sing nyanyi lali janjine berdua. Oke. Nggih. Lah, Kowe ki termasuk lah ndi? Perintah lurah lho. Lah ndi? Apaan? Yo nyambut gawe sik kayak gitu. Ayo Wah, kesusu. rada awel iki rada awel. iki kan Iya, toh, Mbak? iki Pak Lurah, ya iki Pak Dukuh, iki Bu Dukuh dadi perintah Pak Lurah iki kudu Lah, gelem nggih, kudu ngono lho. gelem. Oh ngono lah iki sapa? RT. Weh, RT iki mulia lho, nggih Pak Lurah. Lah iya. Saiki iki RT udah dipanggil RT. Kenapa? Kepala daerah tingkat 7. Kok tingkat 7? Saiki ono tingkatane, Mbah. Lah, gubernur tingkat 1, bupati tingkat 2, penewu tingkat 3, lurah tingkat 4, RW tingkat 5. Heeh toh? Iya. Terus Dukuh mau, terus RT itu kepala daerah tingkat 7. Oh, iya. Mulane anggane sambutan kepala daerah tingkat 7 ki unglu ini Pak RT sing maju kok nek ya. Saiki jenenge ganti to. Apa mau yo wis diitung ya sekarang. Wes. Nggih lali janjine, Pak. Ya. Langsung ya. Nggih, langsung dangdutke. Aku Pak Tati. Gendeng kaya Pak Lurah Alisa. Wes rambut.
Iki wis kebagian. Poin. Urut iki pun kabeh. Poin nih. Ini Wes. sudah kabeh. Wis dadi Wes sembuyane. kabeh ya. Pokoke maju karo nekem. Wah, pemasukan ini lumayan. Oke, Swan. Oke, dinggo kas. Kok njok wis. Wis dewasa seneng banget kae to. Dereng rampung, Dereng. Kurang sejilit, Cek, kurang sak bait ya. Cek joget meneh Cek lumayan ya. Ayo Lisa. Ya. Jancane kowe Matur sembah nuwun, Pak Lurah. Pak Naryo. Wah, ya ampun. Wah, lah ya poin kuwi. Poin sembah nuwun tukang Iki mlebu ngendi Mas Gading? Mlebu sakku. Kowe iki sing cah cilik iki urung butuh duit ya. Butuh wae. Iki lewat cah cilik ora butuh duit lah es ki ya tuku kok. Wah, kuwi. Oh iya, tuku ya. Matur nuwun matur iki sampun pepare. Pokoke tembok KPS meh rasa juga. kapok terus engko meneh rapo. Oh ya engko meneh ya. Ya iki disinggahke kene sik. Nanti kene ya kene ya. Iki wis doleh toh. Kok Doleh. dibagi-bagi meneh ya. Nah, di daerah kono nggo tuku wedhus ki sesuk gadruke mubeng. Kuwi kudune dibagi karo sing nabuh kuwi. Iya, heeh kok. Beres. Kok sing ngene Mas Gading kuwi temumpuk nang kono mau ya, heeh Mas. Beres. Yo siap. Ya, Sinden-sindennya dulu ya Mbak, Iya. ada pamundutan tadi dari Pak Putra Dikari, Iya. Baladewa. Oh, apa itu? Tak enteni. Tak anteni. Spesial tak anteni adalah Mbak Agnes. Dan Mbak Ayu Purwa. Ya, monggo. Dua langsung dua. Mbak Agnes jangan ngantuk biar bisa joget. Sepote. Spotnya. Nggih, Teni, derek. monggo. Monggo. Ayo. Selamat malam Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu Mbak Elisa, Mbak Tati. Iya, selamat Pak Dalang. Sugeng dalu nggih. Nggih. Menika minangkani pamundutan saking Pak Putra Dikari. Nggih, siap. Wonten tak enteni. Nggih. Nah, menika mau kalian Mbak Agnes tapi Mbak Agnes mengke ninggal katresnan. Ngoten. Jadine sak menika panjenengan kalian Mbak Elisa. Loh Mbak Tatin barang Wah, tugasnya situ tuh ngapain? aslinya Elisa Tatin. Tapi kan ini buat bersama, jadi kita collaboration. kerja sama dong. Maksudnya saya kan duduk dulu gentenan lho, Sa. Kowe engko bar iki nganggo aku terus apa? Aku sih sewengi lho. Awakmu bar iki wis ta? Wis. Aku sewengi lho, piye? Lah ya piye akone Pak Lurah ngono. Oh. Ya ora apa-apa. Ini gantian bertiga. Bertiga. Bertiga no. Kiraku kewetan citra Kok nyet. Kok sik lali. Oh dari lali. karo Cerita Mbak betul. Agnes kok ya. Lah iya. Dong iki Mbak Agnes, ayo kon nyanyi ping pindho ya ora apa-apa kene Mbak Agnes. Karo Mbak Agnes. Masa dikon kok wegah iki piye Nek aku tak ya kayak wegah iki lho, nang kene kayak lah. Aku nang kene bae. Gentenan aku ya wis berarti Mbak Agnes karo sini. karo Mbak Elisa. Wih lah. Kancamu kok Oh lah. boh lah. Bawa Pak liyon kok dulu. ilang. Aku iki men aja ganggu aku kan semingkir. Engko nek diperlokke metu meneh. Lah nek ora lah ngopo ta medugur kan ngene. Nggih, matur nuwun sampun pun sentikani sedaya pamundutan mungkin Setunggal bokos tapi setunggal dipun pinangkani nggih Mbak. isih kurang Sing papat. kirang napa meleh Mas Niki Gading? kesehatan.
Langgam Ngimpi, Terus? Nggih. enten Gubuk Asmara, Nggih. terus enten Prahmen Ketoprak Suminten Edan iki. Waduh, Enten Gugur Gunung, waduh, enten Kembang Rawe, waduh, Ninggal Katresnan, waduh. waduh. Nggih niki mau. Nggih, tesih enten Film kathah bareng nggih, Mas. Nggih. Sekalian gugur gunung mawon nggih. Oh nggih. nggih, Gugur sekalian. gunung sak menika nggih mengke liyane. Lelagon gugur gunung kuwi mangko karsa supaya warga tansah guyub rukun, semangat manunggal, pokoke kabeh ngayahi karyaning praja. Nggih. Santemah Pilangrejo sansaya ngrembaka kancar-kancar maju. Amin. Nggih, monggo. Monggo, Gugur Kanca. gunung. Ayo yo gugur gunung, aja meneng omah wae. Ayo Kang, Arep wedoke yo makan. siap Kang. Bisa wae to. Yo. Ayo. Kanca. Nggih, sampun menika sampun. gugur gunung Mas Gandhi. Gugur kuno namun dipinangkani. Nggih. Mbah Walu Selanjutnya. yo, Dalam niki wau enten sing ajeng bawa ngoten. Oh. Napa sriuning napa-napa Nggih. saking Jakarta nek sapa boten sing pintu. rumangsa arep bawa Nggih sriuning? wau. Nek ora rumangsa ya wis. Oh ya oh. Ya meng Sinten? ketoke. Sapa sing rumangsa arep bawa sriuning maju. Oh, Pak Belas, Pak Marlan ya monggo. Maju Pak Marlan maju. Yo, selak esuk. Kes kok kono le bawa men cepet. Ayo. Kok sia-sia. Ora. Nggih, monggo Pak Marlan. Nggih. Iki pengusaha nang Jakarta. Pengusaha bis apa? Nah, nggih. Bis. Nggih, Nggih, derek Sugeng Dalu, tepang Mas. kula Pak Marlan mboten angsing lagi. Mbak Tatin Mbak Elisa wingi ketemu ning gene Pak Eko Bekasi. Nggih. Nggih. Saniki ketemu ning kene meneh. Berarti bolak-balik ke Penuk, anu ke Petruk. Nggih. Petruk, kur kepethak-kepethuk terus. Iya. Nggih. Derek mangayu bagya dumateng Bapak Lurah Pilangrejo. Nggih. Bapak Sunaryo, Ibu Penewu, dan Koramil dan Ramil Babinsa. Nggih, Babin Kamtipmas juga. Iya, nggih sederek-sederek IKPR saking Jabodetabek. Oke. Nggih. Enten Mas Ketua,
Mas Moryono dan Pak Agung Setianegara, Mas Karman, Sekretariat Laya tadi, dan semuanya, dan kemudian juga salam buat Pak Aji John yang tidak sempat datang karena habis hajatan. Oh ngaten. Ini kau sesepuh IKPR juga. Pak Marlan ngersake bawa menapa? Nggih, kersane wau si Sri Wuning. Oh ngaten. Monggo konten. Mboten Mbak Sri lho, tapi Sri Wis Wuning. mboten sangungkit niku. Monggo dicepetke. Mangke ngapa nek Mbak Sri? Wuning. Monggo Pak. Sinebut lawan putri. Wah, suarane Sae semantenipun Pak. empuk Pak iki lengekom 3 tahun. Monggo. Srione mustika tuban. Pak Agung ing watake. Luar biasa Pak Agung. Niku ming marai ngono ki carane ngulungke. Nggih. Ora kok dinehke sampean. Niku marai ngene iki lho nek ngulungke ngene Waluya apa Tatin carane ngene iki. Putra Kanjeng Sura lawe dobrang pacana tega aku. Kula namung ndelok panjenengan le nembang lho Pak, mboten ndelok niku. Mboten niku ming marahi jenengan lebokke ngriku gek sing jero katut. Dadi aja ming kuwi tok ngoten Pak. Iya. Ki apa mau lali? Bebelo. Bebelo wirat moyo. Niku dulur kabeh. Oh nggih. Nggih. Dulur kabeh. Menika mindhakane pamdutan sampun mapinten-pinten lalagon badange. Lajeng menapa dos pundi pripun? Niki Kembang Rawe mawon riyen. Oh Kembang Rawe sinten Mas Gade? Nek Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Elisa niki saking Mbak Pak Elisa. Ngatijo. Nggih, monggo Mbak Elisa klaturi jemeneng. Kembang Rawe. Nggih dikancani Dikancani Mbak Anting. Mbak Anting, monggo Mbak Anting. Yo teh. Mbak Anting. Yo thank you. Ana Mbak Riza, ana Mbak Ika, ana Mbak Ayo. Leti, ana Mbak Ayo, Mbak. Wahyu juga. Wah ayo to Mbak. Wah. Ayo Mbak Anting. Dalange ra dipercaya. Nggih. Karo Mbak Anting iki wis tobat. Dasare dipenetke Anting kudu dhewe kok ngejar kanca. Oh. Nggih, sudah berdiri di sini. Iya, Ya, sudah berdiri. Bersama saya. Ini Itu bersama nek. siapa lagi nih, Mbak? Nyapo. Nyapo? Kemeruh. Ketok nek pakanane roti le bahasa Indonesia langsung. Monggo. Lagune Kembang Rawe. Iya. Nggih, Kembang Rawe. Kembang Rawe. Ayo. Digetruk kiri. Tak naik sing rono oyote. Ayo. Lintang Asmara. Monggo. Aku iki rada watuk. Engko disambung kuwi karo tak. Yang
Sampun matur sembah nuwun. Apik banget suarane Bapak Mom. Matur nuwun sampun pun sendikani pun mugi katampi kinarya panglipur jampi saya. Nggih, amin. Matur nuwun. Ini kita saya saged setunggal melih niki terakhir. Sinten sing Niki ninggal katresnan Mbak Nes Mbak Risa. Bu Prastiwi. Bukale Bu Pras. Iya. Oke, siap. Spesial no. Spesial. Dan monggo. fansnya banyak ini Bu Hadir. Prastiwi dari IKPR. Siapa ya? Oh, monggo yuk ceket-ceket. Cokot-cokot apa? Cokot-cokot. Ayo selamat malam trio kurcaci. Selamat Iso cilik kabeh. Barisan karo tengah meter kabeh. Ya iki penyuwunan lagu ninggal katresnan. Nggih, ninggal katresnan. Nggih, monggo dipun pinangkani bertiga. Langsung bertiga. Iya, Oh, Mbak langsung Risa mawon. pakai mic saya aja. Aneh ndi? Aneh ndi? Saya duduk. Duduk, lah kok kepenak wong bintang Iya, tamu. nanti tak warai di sini Oh, joget iya. juga. Iya. Mbak Elisa duduk ini lagu terakhir loh Mbak Elisa. Ayo lagu terakhir. Yo monggo dados. Atau mau Mbak Ika ditambahin Mbak Ika Wah, nggih juga. derek tambahi Mbak Ika nggih mboten apa. Mbak Limbo, Jos. Mbak Jange, Nggih. saya sampun dipun pinangkani. Nggih niki Monggo menawi. salajengipun dos pundi? Nggih niki dereng lakone tesih dawa ya Nggih. niki Mbah Waluyo. Nggih. Matur sembah nuwun, monggo kalajengaken lampanipun supados sing samanggih menika saged tutup, saged nggih. Kula namung nderek matur wonten sampun warga ing Pilangrejo. Nggih. Mugi-mugi tansah pinaringan kalih sambi kala sepindu Amin. beda, tansah subuh ingkang ginayuh sembodo ingkang den sedya. Amin. Amin. Pokokipun numpak pesawat medune Banten menawi lepat kula nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Monggo Denok Elisa kalian Denok Tatin sakmetawis badhe pun lajengaken lampanipun. Nggih matur sembah nuwun Mbah Waluyo, Mbak Tatin, Sukses buat Mbak Mas Elisa. Gadeng ya. Amin. Lancar Nggih. sampai tancap kayon, J. Nggih. No, piye, Pak? Iki lakone isih dawa tur wektune ya wis ngoyak iya. Mengko lek seneng-seneng dilanjutke ning gara-gara le pamuritan sing urung dipinangane ya diaturke ning gara-gara ya nduk ya iya, Pak. Ayo gek teruske laku sik. Ya ayo tak derekke, Mak. Tansah marpamuring sukma. Sukma sinukmaya winaya wingasepi sinimpan dalang ing kalbu. Bambu kaning warana darlen saking liop-lioping ngaluyup pindha pasating sumpena sumusuping rasa jati Sinegok semanten gedhe kocap